Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan Bapak Ibu sedaya ingkang kula ajeni, ing kesempatan punika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya amargi sampun paring wewengkon tumrap kula kagem matur sekedhik. Muga-muga pitedah ingkang badhe kula aturaken sageda nuwuhaken manfaat tumrap kita kabeh. Nggih, para hadirin, sadurunge tak mulai tak terangno dhisik. Aku iki dudu tukang pidato profesional. Ning ya wis tak coba ngomong saikhlase. Ya Pak, ya Pak. Sing penting pesane tekan. Ora mung mampir nang kuping tapi nyantol nang ati. Saiki arek-arek kabeh, bapak-bapak, ibu-ibu, awak dhewe iki urip ning jamane sing rame pol. Esuk wis rame, sore tambah rame, bengi yo isih rame. HP rame, pikiran rame, tugas numpuk, masalah yo koyo ngantri voucher. Kadang sampai awak iki mikir, urip koyo dikejar deadline terus, rek. Ning tengah ramene urip koyo ngene, kadang salat sing dadi pondasi kok yo malah dilalekno. Padahal rek, salat iku dudu pelengkap. Salat kuwi pondasi kanggo njaga awak ben tetep kuat, tetep waras lan tetep eling. Kadang aku ndelok kancaku wong iki lek telat sekolah, blobiakan tekan pintu, lek telat kerja lari-lari, blayu-blayu nguber absen. Tapi nek telat salat, gak apa-apa rek, sing penting isih adus. Lho, padahal adus iku gawe resiki awak, salat iku gawe resiki pikiran lan ati. Ana maneh sing ngomong, tak salat mengko ae rek, nunggu longgar. Ya kapan longgare, Le? Lah wong nunggu longgare kaya nunggu sinyal full bar kadang ya ora teko-teko kok. Para hadirin, salat iku dudu mung kewajiban. Salat iku kekuatan. Lah awakmu rajin salat, masalah sing abot iso krasa ringan, pikiran sing mumet iso adem, ati sing sumpek iso longgar, dan langkah uripku iso luwih terarah. Salat iku ibarat setir mobil. Lek setire ajur ya mobilmu oleh. Lek salatmu ajur, ya uripmu gampang oleh. Salat uga gawe awak iki tetep nyambung karo Gusti Allah. Lek sambungan kuwi kenceng, awakmu ya ora gampang roboh. Tapi lek sambungan kuwi kendo, ya gampang keseret angin masalah. Wong sing rajin salat kuwi atine luwih adem, ora gampang suwel, ora gampang meledos. Pas nemoni masalah sing muncul dudu panik, tapi tenang. Sing metu dudu sambat, tapi usaha lan doa. Rek, percaya apa ora? Salat kuwi gawe urip tambah enteng. Kadang Gusti Allah ora langsung ngemut masalah awak dhewe. Tapi Gusti Allah nambahi kayak kekuatane ngadepi masalah kuwi. Dan kekuatan kuwi ya salah siji saka salat. Makane mulai saiki ayo bareng-bareng benerno langkah. Lek biyen salatmu bolong-bolong ya ndang didandani. Lek biyen telat-telat ya diatur. Lek biyen mung salat tapi ora paham maknane ya coba dirasakne. Awak iki ya menungso biasa sing kadang salah, kadang lali. Nanging sing penting awak dhewe gelem balik lan gelem dandani awak maneh. Lek salatmu api uripmu ya melu api. Lek salatmu rapi uripmu ya luwih tertata. Dan lek salatmu tekun insyaallah Gusti Allah nanggap awakmu sak luwih-luwihe. Mekaten pinten-pinten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi pitedah ringkas punika sageda dados pepeling kagem kula pribadi utaminipun lan tumrap panjenengan sedaya. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.